ngawaturaken. Mulai kula tekanake dhateng tiyang sepuh mulai sakmenika kedah open dhateng bocah utamipun sakmenika umur 7 tahun. Lan kewajiban tiyang sepuh perintah salat menika sampai dumuripun balik. Atosipun bocah nek sampunipun balik tiyang sepuh justru menika mboten kewajiban ngengken salat malih ranten bocah menika sampun kagungan akal ingkang sempurna nggih pun balik tanggung jawab piyambak. Wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Dumateng para pemirsa ingkang tansah pun hormati dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah nambahi keberkahan dalam menambahi ilmu, termasuk bagian ingkang penting wonten ing agami Islam nggih menika amalan ibadah salat 5 waktu ingkang dipun sebat salat maktubah. Ulama sepakat bilih salat 5 waktu utawi salat maktubah menika bagian saking rukunipun Islam, bahkan menempati urutan kedua setelah syahadatain. Dan ulama sepakat jika meninggalkan sholat dengan sengaja, kalau sampai alasan napa niku wegah utawi rasa-rasa sementara piyambakipun tasih kagungan i'tiqad wajibipun menika klebet tiyang ingkang fasik utawi nglampahi dosa ageng. Sementara ingkang nilar salat keranten kagungan i'tiqad sampun boten wajib, tiyang menika klebet tiyang kafir, keranten murtad utawi medal saking agami. Keranten kagungan i'tiqad salat menika boten wajib. Salat 5 waktu menika kewajiban ingkang menyeluruh dhateng sedaya tiyang Islam, utawi dipun sebat fardhu ain dumateng tiyang Islam ingkang netepi syarat sekawan nggih menika Islam balik, berakal, saha suci saking haid utawi nifas. Dados tiang-tiang ingkang boten netepi syarat sekawan menika dereng kewajiban salat. Sepindah tiang kafir asli utawi tiang kafir ingkang dereng manjing Islam sederengipun, berarti mengecualikan kafir murtad senaosa piyambakipun kafir menika tasih kewajiban alias piyambakipun qadha. Nomor kalih bocah dereng balik utawi tasih alit menika dereng kewajiban. Senaosa mekaten ulama ngendikaipun, bahkan teng hadis dipun terangaken murus sabiya bisolati idza balagha sab'a sinina wa idza balagha asyra sinina fadribuhu 'alaiha. Merentaho dateng bocah alit nglampahi salat nalikanipun sampun dumugi yuswa 7 tahun lan nalika sampun dugi yuswa 10 tahun kedahipun bocah kala wau pun paringi sanksi utawi dipun pukul keranten ninggal salat. Dados bocah cilik menika mestinipun dereng kewajiban salat, ananging tiyang sepuhipun berkewajiban
kedah merintah salat, ulama ngendikaaken termasuk kewajiban tiyang sepuh dhateng putra nalikanipun sampun umur 7 tahun lan kondisi tamyiz utawi bocah sampun mangan ngombe utawi istinja cewek piyambak niku ukuranipun tamyiz. Tur bocahipun sampun genep 7 tahun, kewajibanipun tiyang sepuh nggih menika merintah bocah nglampahi salat, termasuk nglampahi syarat-syaratipun salat, senaosa salat menika salat qadha. Dados bocah ingkang sampun dumugi 7 tahun kok dereng salat, piyambakipun boten kedosan, ananging tiyang sepuhipun ingkang kedosan keranten boten perintah bocah nglampahi salat. Lajeng termasuk kewajiban tiyang sepuh dhateng putra nalikanipun bocah yuswa 7 tahun nggih menika marengi pangertosan utawi mulang dhateng ilmu-ilmu agama ingkang terkaitan kalian ibadah. Dados anak kedah mangertosi cara-caranipun salat, syaratipun salat, batalipun salat, rukunipun salat lan sanesipun, termasuk syarat sae wudu, rukunipun wudu, batalipun wudu lan sanes-sanespun. Hasilipun utawi kesimpulanipun tiyang sepuh menika berkewajiban paring pangertosan utawi didik dhateng putra nalikanipun umur 7 tahun mengenai cara-caranipun ngibadah. Ngoten. Bahkan teng hadis kala wau nek bocahipun umur 10 tahun kok mboten nglampahi salat, kedahipun tiyang sepuh memberi sanksi utawi takziran utawi paring pukulan dhateng bocahipun. Tujuanipun apa? Tujuanipun supados perintah salat lan ibadah sanese menika dados latihanipun bocah mulai alit sehingga dadi kebiasaan nglampahi ibadah, sehingga bocah kala wau saknalipun balik piyambakipun boten gemampang nglampahi salat, gemampang nilaraken salat. Keranten napa? Masalah nilar salat menika sangat bahayani dhateng tiyang ingkang nilar. Kados teng mazhab Syafi'i pun ngendikaaken tiyang ingkang sampun balik lajeng piyambakipun jarak nilar salat ngantos wekdalipun telas, boten keranten uzur, menika termasuk tiyang fasik utawi tiyang ingkang nglampahi dosa ageng senaosa tesih dihukumi Islam nek piyambakipun anggenipun nilar keranten saron wegah utawi aras-arasen, sementara etekipun tiyang kala wau nggih menika tasih ngarani salat niku wajib. Dan mazhab Syafi'i termasuk bagian utawi pendapat ingkang tengah-tengah, boten kados mazhabipun Hambali atau Ahmad bin Hambal. Nek menggahipun mazhab Hambali pun dawuhaken sinten ingkang jarak ninggal salat menika termasuk tiyang kafir. Piyambakipun mendhet hadis mantaroka sholata muta'ammidan faqad kafara jiharon. Tiang ingkang jarak ninggal sholat menika sampun kafir secara terang-terangan. Itu menika menggah madhabipun
Hambali. Kalau mazhabipun Syafi'i, tiyang nilar solar menika dipun bagi kalih. Nek keranten wegah menika termasuk tiyang ingkang nglampahi dosa ageng utawi disebut tiyang fasik. Lan ulama sepakat dosa nilar salat menika langkung ageng katimbang nglampahi zina. Nah, niku nek mazhab Hambali kados wau sampun dihukumi kafir utawi murtad. Tapi nek piyambakipun nilaripun salat keranten kagungan iktikad boten wajib menika sampun murtad. Nah, saking menika bocah kala wau mulai alit kedahipun dipun didik. Kados hadis ipun gendikaaken Gusti Kanjeng Nabi merintah supados tiyang sepuhipun merintah salat nalikane umur 7 tahun lan kedahipun memberi pengajaran utawi sanksi nalika umur 10 tahun boten nglampahi salat supados dados napa niku latihan sejak dini supados bocah iku biasaaken ngibadah salat supados tembene bocah kala wau biasa nglampahi salat boten nilar salat keranten perkawis ingkang biasa lamun dipun tilar menika kadospun teng manah boten nocoki kados jenengan biasanipun sederengipun sekolah menika mesti sarapan. Nek mboten sarapan ketok ngeleh. Semanten ugi tiyang ingkang biasa salat kok mboten salat menika pasti teng manah gresah keranten dados kebiasaan. Mulanipun masalah salat menika kedah dipun tekanaken nalika bocah mulai alit. Ampun salah kaprah mboten kados sakmenika. Bocah nalikanipun alit dipun jaraken tiyang sepuh. Nalikane wayah turu boten digugah. Nalikane payah dolanan dikon ora dilarang. Ora diken salat riyen. Alasane sakake dhateng bocah. Justru menika malah boten sakake dhateng bocah. Merganipun apa? Sakbadanipun balik kok piyambakipun dereng biasa nglampahi salat. Rata-rata bocah saknika niku gampil nilar salat padahal resikone ageng sanget. Resikone ageng sanget kalau wau ingkang kula terangake. Teng Quran dipun dawuhaken fa khalafa mim ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya. Wonten generasi pendatang sing boten kados generasi sederengipun ingkang sae-sae. Berarti nuduhaken setiap masa datang itu akan datang generasi boten semakin sae tapi semakin buruk. Generasi pendatang rata-rata do nilar salat Allahus sholata sami do nyak-nyakaken salat wattaba'us syahawati lan padha nuruti hawa nafsu senengane do main game ning ora do ngopeni salat fasawfa yalqauna ghayya. Mangken tiang-tiang kasebat niku bakal nemeni kesesatan. Dados ngawateraken. Mulai kula tekanake dhateng tiang sepuh mulai sakmenika kedah open dhateng bocah utamipun sakmenika umur 7 tahun. Lan kewajiban tiang sepuh perintah salat menika sampai dumuripun balik. Atosipun bocah nek sampunipun balik tiang sepuh justru menika boten kewajiban ngengken salat malih ranten bocah menika sampun kagungan akal ingkang sempurna nggih pun balik tanggung jawab piyambak. Justru tanggung jawab tiang sepuh iku nalikane bocah menika tesih alit minimal usia 7 tahun ngantos dumugipun balik. Niku kula tekanake dhateng tiyang sepuh supados napa
kedahipun open dhateng anak kedah dipun paringi didikan ilmu agami, caranipun ngibadah lan sanesipun supados nalikipun bocah nika balik sampun biasa nglampahi ibadah lan mangertosi cara-caranipun ngibadah. Mekaten ingkang saged kawula sampaiaken, mugi-mugi wonten berkah manfaatipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.